Hey guys, ketemu lagi dengan aku Gilang Maulana Putra, channel GN Gabutnya. Baby work. Oke, jadi gini. Oh, itu kontol ya, emang kontol. Enggak. Jadi gini, gua itu bahasa Jawa ya. Aku itu pegel ngono nek apa dikon ngelucu terus gak iso lucu. Aku iku yo pengen ngelucu tapi aku gak duwe ide ngono lho. Piye sih carane iso dadi lucu ya? Apa aku kudu koyo ngene? Aku wingi lho cerita lucu. Semuanya itu. Wingi aku pas petuk uang, ya kan? Uang kan pas sepeda. Pas mlaku ngono lho. Wong itu tiba tuh. Tiba cuk. Kan gak wis to. Kan gak wis lho. Bocah. This is not funny, man. Cah. Apa kon meso-meso? Yo sakarepku to. Iki lambe-lambeku. Oh, jan. Loh, apa kon meso-meso? Gak penak ta kon? Wis. Ngono ae terus sampai Upin Ipin ngelamar Kak Ros. Gak lucu. Dadi ngene lho, Rek. Lek ngelucu iku butuh ide ngono, butuh proses gawe ben awakmu kabeh ku iso ngguyu ngono. Apa sing tak tampilno nang ngene kene, awakmu iku iso ngguyu. Aku iku mek pengen ikut to. Gak lebih. Ya. Pemene sing koyo ngene. Iki lho gua arek, delok video. Aku iso jelasno. Oh iya. Aku duwe cerita lucu. Teko video iku mau, aku mulai ngerasa nek kabeh iku cringe, ngerti gak? Nah, iku. Makane nang kene judule iku apa? Judule iku ngelawak iku angel. Ya ancen angel. Ngelawak itu sulit, ngelawak itu susah. Yo angel ancen kabeh iku butuh proses kan. Dan aja lali support channelku iki. Aja lali like, comment, and subscribe ya guys ya. Dan oke lah. Bye.